Ya mungkin tuntutan ekonomi. Anake karang yo. Piye usule mau. Kae wis nggerek wis ana. Terpale ana anyar. Lah iki engko nek arep iki lah apa arep kok plastik iki kok pasange papeng to pinggire kok rurut engko dhuwure dicot. Nah merah tuh kan tambah iki. Apa arep ge sak omahan apa arep di oh sing arepmu. Kowe te wingi kae muni ana wong sing arep ngewangi dong tok kowe ngomongi kesel. Lah saiki abang-abang to. Mau nek kae wingi kae nggih ngono lengan wae. Ayo ketok san wong akeh wong. Gua kusul. Saiki ngomong wite alasane wite. Kan omah-omahan kan pas temen. Nah omah iki sampe iki pas itu omah-omahan. Kayak nganu lah. Kayak pos. Kayak pos. Ronde. Meja tengok-tengok ning kono anu. Mesti ning kono. Kene. Mosok kumpule wis rosok. Ayo kene iki anu iki lho maksude kene. Lah kon dhuwur iki di kita mukbang. Gawe rata. Masa mau lah kesenengan kok pagi parkir. Oh, ora nggo parkir. Nggo tidurke ora iso. Wis ana terpale ana omah-omane sak terpale lah kuwi sampe tak jual ya payu meng ya cuma ngopo. Nek tinggu ning kene ki yo payu. Ora bentuke omah. Lho wis merotok iki. Yo nah iki arep gawe mrono, berarti tekan kene iso mepet kene. Nah nek gawe ngono, berarti kan sebelah lor kene bolong ngono lho. Nek ge mucur ngalor ngidul dadi iso tekan kene. Meh mucure di ngene apa di ngene ya sak karepmu ya. Iya. Nggih caket. Cagake aku ora duwe cagak. Cagake kan wis didol mah piar. Nggon piar kuwi omaman piar. Piar saiki tekan ndi ora ngerti. Nak pas kae nganu taleni ya iya kan. Nganu iso ngadeg berdiri kok. Karena kan talent bendret tak bendret ki wotengan dadi ngene iki to. Iki iki di bendretke saka kono, sebelah kono bendret kono. Sing sebelah kene bendretke nggo wit. Lah berarti kayak butuh cagak siji tok. Weh. Halo. Palune dia. Gerbang. Kowe karep nutuk sing ngendi? Video